balik mana ke Bandung. Nah, sore iki rek Bandung katanya ngersi istana Bandung delana. Lho, nang nisor kasur rek Bandung kayak delana napa ae wae. Lah iki astagfirullah. Nah, iki ayo durusi ilur. Masyaallah. Lah iki lho Cito delana ta enake turu nang kerdos. Ayo. Nah, Cito iki turu. Nah, lho iki mangki to tak masakke iki ayo dipanasi kene lho. Iki kene wae. Nah, duh, iki tak masakno kare. Duh, iki engko sik cukup kanggo mangan sore. Wis alhamdulillah. Tak panasane lur sinambi. Resik-resik liyane lur. Aku tak mangan dhisik piye ngono. Kok iki ra kaya nyapu to? LPG ku pantek yo. Wah, LPG nentek berarti iki kok dipanasi ning ngisor wae yo. Heeh. Ning kompawon. Kaya apa panu? Iki kaya ganjel kayu kene lho. Kayu niku diganjeli ngono kuwi men ora dirubung rayap. Iki to ora lek sing ngene iki ora diopek niku meneman. Ngene lho. Dipapake nggone. Oh digawe anu ah. Apa lemek ah? Lemek ning iki lemek sor. Iki ora apik. Ora saya garing, saya terus wae. Ini kok lek kena udan kan kotorane gogrok medun. Kan lek kena udan gak yo iki. Gak garing-garing. Apane? Kayu. Lho garing-garing mas. Oh, nanti ini malah orang satu-satu. Nempel duduk lemah terus. Ada ini ki lor. Kayu hiwawat ya gini tiga genen. Ini kok kata tukar LPG. Wes, aku rasa. Nang LPG. LPG ini bengi-bengi ya. LPG ini bengi lor karena ini bengi ini baru ngedi. Kawani metu. Oh. Iki ta Mas, nek gadi lemeki ngono, banyune iki sik ngembeng nang kene. Dadi kayune iki ra garing-garing. Ditumpuk sampe dhuwur engko nek wis mari, jukuki sing garing-garing dilebokno. Ngono cara niku. Panek iki ngene iki akas. Yo, karang mau deso. Kudu ngono. Mas kene kalau jengking biasanya ngono kuwi wakeh kalau jengking kene. Orang reken. Ora ketok motone ae kok. Wis wis karek blarak. Engko didhewekno blarak dhewe. Bukan nang ndukur kae blarak, Bu. Oke. Okay. Gal blarak garing. Oke. Okay. Ngene-ngene iki kok. Ora iman to, Bu. Garing asli niki. Saking ini kira keramut. Ceklek tadi nuri gimana? Yo. Ya. Lah kata siapa sih nyeklek sama nukan dulu diceklek ya sih kira aku sih ceklek. Mana jelebok nuku nuku kan ni? Duh. Iki lah ya Allah. Kata ini siapa sih gaya nyeklek sih kira aku nuku gede ni. Nah, ini ki, ini ki. Bandung seneng iki. Nek desa iki kudu traten. Kudu rajin. Kudu jen. Rajin. Loh. Wis kudu. Lho, sebet-sebetan iki yo. Sebet-sebetan iki. Emang nek dibuake. Loh. Kulit-kulitan ngene iki ta. Loh. Ora diapa ending ini ki. Ora kering. Iya. Kan meneh omahe kan ngono lur. Kayune dekek kene. Engko wis garing, dusungi dekek kandang kayu. Meneh tak kon gawekno kandang kayu. Ora digawek ning ngene wong sing tak kandang temenan.
Yo. Oke. Omae raya pe. Cici, loro, telu. Mantap. Ini dikit genen rek, garing. Garing lor. Dikit genen. Ini kilo, sabar aku pun tak tahu. Ye. Aku tidak mau ndang ngek nomah kayu. Tuh. Sunang aku kira kon repek-repek ngene iki. Wah, kulitan lho padahal kandung kandung ini yo. Iki kulitan iki kaya sapi ngono cecek yo. Iya. Iki lho cangkeme iki mlebu lho. Lho mlebu. Ini ku atus kali mana rek? Atus kali mana? Ini kilo, wes. Tapi lu, emang ni kat cukup ini kilo. Yo, telas sih ane bu. Iya telas. Aku ceklek sekiloro. Kurang kuat bos. Anu, petel nang das ngene, diar. Ngono ta, kalau aku kira aku Tarsan. Garing. Garing. Iki godhonge gawe anu, Banung. Gawe bong-bong. Yo bong-bong. Wong godhonge nang go bong-bong petel kabeh lho. Banung jan ugal kok. Gatel kabeh sampean ku. Angkra-angkra ya. Keri aja lho. Wes, ngisi. Tarsan ngamuk. Mak, ini lagi lho, Tarsan. Ini ku alat tuh. Jaluk kungkum banyak panas sedina suwung itu turutan. Wow. Eman kan jo. Suwangar ya, kandel isok sikil situ tok isok ceklek ah. Ayo ora rugi tau sikile sak gajah. Ngene timbangane mbok laklokno sikile gedhe, sikile gedhe. Pangurus. Kayak yo eman, ini kita tuh bingung orang ngulok. Emang wis tak resiki lho. Wis tanahku tak resiki. Wis tak benahi. Nek iki yo ora iso nek iki. Ora mungkin ra iso. Oh, mungkin wae lho iki sakmene kandhele. Lah nggo gepok kowe langsung semaput iki. Wes mari Banung. Turung lokae. Bisa terus iki. Nah. Ini sing garing-garing lho. Aku dene kebusuk, mari ngono lho misore ana uloe. Karang iki wis bertahun-tahun ora disobok. Mengkurun tak dipangan raya dulu lho. Nah yo eman yo. Eman kan. Nek gak diopeni. Iki wek eman lho. Wek e. Mas Kelik. Sebitane Mas Kelik. Mas Kelik obat gerajek ni. Nek saiki iki ora dinggo, jari mbiyen ki arep dinggo. Dadine ora ana wong wani njupuk.
tiba ya dibalar nang ini ki. Ya beji aku gak tak cukup. Woi. Benar, sing ada kayu. Kene pek iki gotong-gotong lontong. Ini lo kayu akeh. Masak kayu ini ki enak lah, gawe masak-masak suwi ngono kok rendang ngono kok. Oh, mantap. Nek rendang ki karang ki ora kudu geni gede masalah, Mas. Lah geni cilik. Mengangah tok. Mengangah tok tambah enak tanek. Oh, iki pancene ngono. Dadi niki iwak iki tahan lama. Isuk nggak rendang rapet pedes, Bu? Ya iso ya rasa dene lho mbok tok kuwi piye to. Wong rendang pedes rapet pedes ra tergantung kok lho mbok ra ora. Wes iki ditata sik. Wis akeh lho, Banung. Lho. Lho ya akeh iki diresiki kabeh ku sisok. Sisok lanjut. Sisok lanjut. Ini mbake udan terus. Ya bene udan dikapak iki. Lho to ki. Nah. Iki lho. Ini kan tak enak. Nah, kok dicukoki ning sing wis garing. Sampai pecah lo. Ini kok ayo kalah mek banu. Nah. Apa olor tak kayak ngene? Iki kayu ini ben rambruk, ben mobrol mrene. Tadi di wedang-dangan Banung ki wis pokoke wow lu rayape lu ini binatang rayap mengerikan. Keri aku ndelok Ibu ini ki lur lur mangkane Banung iki ta ora nggih omah teko rayap ora nggih omah teko rayap ora nggih omah teko kayu mergo rayape wake. Iki lho lur tak ndokno omahe sing dhek sing fenomenal. Ya. Iki omahe rayap iki. Yo. Iki omahe rayap. Coba digodhek titik. Yo. Menisu lah buntune iki dibuntu areke. Waktu. Lah. Ayo mana? Sing kira-kira kena dicepno. Wis lur ngene iki critane ngene iki lur dadine kayu niki ben supaya nek ora ambrol. Nah. Ora mobrol. Pinter ya sampean, Bu. Lho. Nah, kok kira nek makmu iki goblok. Kowe wis gak peka, ndek mak pinter ora matur suwun. Jangkol ampuh. Iya, Bu. Kayak kono podhek makan iki rayap. Iya. Dadine omah iki sakjane ngono ya. Tapi jane mono iki lagi mbujuki rayap. Orang mlebu nang omah tapi mangkene nang kono. Wis lur, iki wis sore. Wis kating ramuti Pak Tukang, yo. Kayune meneh maneh, yo. Soale nek dientekno saiki ora ngaramari. Sakmono mbiyane kae. Engko alon-alon sithik-sithik nek ana waktu nganggur. Ditotoi ngono lho. Kok gak nggon mana lho sik tongkas khusus digawe blarak. Ya Mas ya. Nek dicampur ngene engko masake blarak kayak kan cilik. Engko nek dipan rayap saya entek wis ra ono. Nek iki kan kayune alot. Dadi untune rayap rodok anu dedek. Suwi titik entekone. Heeh, rodok suwi titik. Nah, ya wis ya lur ya. Banung tak njuk pamit ya lur ya. Wis aja denger-denger. Delok kontene Banung sing ora bermutu.
bubermu itu mbok ora ya ora ono ya wis pokoke ya iso koyo ngene iki. Ora ngerti. Pokoke ya menginspirasikan sebagai seorang istri yang benar-benar mandiri. Ya iya lo katanya aduh sampe sapa kate gak mandi sendiri. Mosok katanya njuk dusi. Ya gak lur, kene awak dhewe iki sebagai ibu yo. Nek wis dadi ibu, aja manja, aja ngalem. Ngalem nek bengi wae. Dadi ini penggawean iki ayo ditandangi ndi padha ben padha mari. Dadi nuran tentenan. Ku nggek ngene. Lah Pak, kayune lorong garing. Lah wong ndok omah tengok-tengok wae ra gelem mepi kayu. Aja ya lur ya. Ayo lur kita bareng-bareng nyambut gawe. Semangat 45. Ya wis ya dulur ya. Sepurane sing akeh Bandung ya dulur ya, ben ono kleler-kleler ngomong nek BE menyinggung perasaane sapa wae aja direken. Bandung ki ming sekedar guyon. Sekedar ming bercanda. Ya lur ya. Ya wis sakmene ae kontene Bandung dina iki. Tak tunggu-tunggu dulure Bandung dimanapun Anda berada, saya doakan semoga saya selalu panjang umur, banyak rezeki dan dimudahkan segala macam urusannya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum.